Prapteng ungkian kang tinata papan ingkang sampun sinedya. Calon pengantin kakung Dimas Isnan Iga Taufan sesarengan ingkang Rama miwah Ibu sampun kepareng. Kasuwanaken wonten ngarsanipun Bapak Sigit Purwita miwah Ibu Nani Dwi Handayani. Sumangga kepareng lenggah kanthi prayogi Bapak Sigit Purwita Ibu Nani Dwi Handayani. Miwah juru wicara penyanyi Bapak Kesban, Bapak Ibu semoga kepareng lenggah kanthi prayogi. Salajengipun sampun tinata ingkang kepareng hangasta peningset miwah upakarti samangke kepareng lumaksana lan peningset miwah upakarti kapapanaken wonten ing papan ingkang sampun dipun samektakaken. Parade pembawa hantaran ataupun peningset secara berkala akan kami persilakan untuk memasuki tempat acara. Kita aturaken ageng panuwun ingkang sampun kepareng hamapanaken peningset miwah upakarti salajengipun ingkang rombongan angka kalih ingkang kepareng hangasta peningset miwah upakarti semoga kepareng jumeneng lan para kadang Reza Prabowo fotografi ingkang temtunipun sampun kepareng mratitesaken. Bapak Ibu yang kami hormati, pada kesempatan malam hari ini untuk pembawa hantaran sesi kedua keluarga yang saat ini sudah berkenan membawa hantaran. Kemudian berikutnya masih ada beberapa hantaran ataupun peningset yang pada kesempatan malam hari ini juga akan dibawa untuk menuju ke tempat acara. Silakan terlebih dahulu untuk foto bersama para pembawa hantaran dan peningset di malam hari ini. Kita aturaken ageng panuwun para keluarga ingkang kepareng hangasta peningset miwah upakarti sumangga kepareng lenggah kanthi prayogi. Matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu dumateng ngarsanipun para pinisepuh, para sepuh ingkang tansah kula bekteni. Mliginipun keluarga ageng calon pisan panjenenganipun Bapak Purwati Ibu Suratih Nur Jiwanti ingkang wonten ing wekdal dalu menika dipun pandhigani panjenengan Bapak Kusno Hadijoyo. Ingkang daki nurmatan Bapak Sigit Purwita miwah Ibu Nani Dwi Handayani lan ing wekdal dalu menika dipun pandhigani panjenengan Bapak Kesban
para keluarga sedaya kakung miwah putri tangga tepalih ingkang tansah nampi bagya mulya lan pantes nampi pakurmatan. Puji syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Pangeran ingkang Maha Agung ingkang sampun kepareng paring nugroho dumateng kula lan panjenengan. Satemah wontening wekdal dalu menika saged manunggal wonten dalemipun Bapak Sigit Purwita ingkang bidalem wonten ing Pulirejo Bokoharjo Prambanan Daerah Istimewa Yogyakarta. Sapulang estreni tumapaking hati coro lung tenampen srana peningset miwah upakarti pasrahing calon penganten kakung nyantri calon penganten kakung Dimas Isnan Iga Taufan wonten ing wekdal dalu menika. Sering sampun kepareng para keluarga lenggah kanthi prayogi samangke kepareng lan kasuwun hamedhar pangandikan injawit asmanipun Bapak Purwadi Ibu Suratih Nur Jiwanti. Semoga katur dumateng ngarsanipun Bapak Kusno Hadi Joyo. Kula semanggaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sih welasing Gusti kasarasan lan kabagaswarasan lumeber wonten kula lan panjenengan sedaya. Para bini sepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang kawula hormati, Bapak Sigit Purwita adalah Ibu Nani Dwi Handayani lan keluarga agengipun ingkang kawula hormati, para tamu kakung Somo Putri, para muda taruna ingkang winantu ing karaharyon. Wonten ing kelenggahan menika monggo kula dherekaken muji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang murbeng dumadi ingkang sampun pareng pinten-pinten kanikmatan katitik wonten ing dalu menika kita sedaya saged makempal nyawiji wonten dalemipun Bapak Sigit Purwita dalah Ibu Nani Dwi Handayani kanthi kabagaswarasan lan kasainan. Sholawat saha salam mugi kunjuk dumateng ngarsanipun Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing pangajab mugi kita pikantuk sapatipun mangke wonten ing qiyamul akhir. Amin. Allahumma amin. Para rawuh kakung seputri, Bapak Purwita dalah Ibu ing mriki kawula minangka sulih sarira talang basa saking panjenenganipun Bapak Purwadi dalah Ibu Suratih Nur Jiwanti badhe matur wasipun nuninggih ingkang sepisan ngombyongi nyarengi saha masrahaken risang calon penganten kakung putranipun Bapak Purwadi dalah Ibu Suratih ing kinen sampun gemolong rembak bilih benjang badhe kaudhapan kalih putri panjenenganipun ingkang asesilih anak Mas Diah Roro Ayu Citra Purwita. Monggo sareng-sareng memuji mugi-mugi benjang akad nikah atau ijab kabulipun saged lancar pikantuk ridhonipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Lan mugi mangke sageta bangun keluarga ingkang sakinah mawaddah saha warahmah. Bapak lan Ibu ingkang kaping kalihipun kula ing mriki
ngasta uba rampe saha syarat-syaratipun sarana salaki rabi mugi handadosaken saged raket jumaket anggenipun paseduluran antaripun keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sigit Purwita kalian keluarga ageng Bapak Purwati sekalian. Mugi sageta katampi kanthi renaning penggalih. Ing salajengipun mbok bilih sowan kula sak rombongan menika ngrepotaken lan wonten kirang subasitanipun anggen pun pinarak wonten mriki saha cewetipun atur kawula kula namung nyuwun agunging samudra pangaksami. Mekaten atur kawula wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agenging panuwun kita aturaken dumateng ngarsanipun Bapak Kusno Hadijoyo ingkang sampun kepareng hamedhar pangandikan mahyakaken menapa ingkang dados kersanipun Bapak Purwadi miwah Ibu Suratih Nurjiwanti. Menapa ingkang sampun kawedharaken penyanipun Bapak Kusno Hadijoyo tumunten tinanggapan penyanipun Bapak Gesban injawit asmanipun Bapak Sigit Purwita miwah Ibu. Kula semanggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh shadiqul wa'dil amin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wa la quwata illa billahil alil azim. Panjenenganipun para pepunden pinisepuh-sepuh ingkang satuhu kinabekten. Panjenenganipun para tamu, para rawuh, putri miwah kakung. Khususipun panjenenganipun kadang besan nun inggih Bapak Purwadi sekalian. Putrah keluarga ageng ingkang satuhu kinormatan. Saestu kanthi ngunjukaken raos puji syukur alhamdulillahirabbil alamin dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng maringaken pinten-pinten rahmat, nikmat, hidayah dumateng kula lan panjenengan sedaya. Kula minangka sulih sarira talanging basa saking kadang kula sepuh Raka Mas Sigit Purwita sekalian dalah keluarga keparenga tumanggat atur menggah paring pangandikan saking panjenenganipun Bapak Purwadi sekalian lumantar Bapak Kusno Hadijoyo. Atur kula ingkang sepisan. Kula sak keluarga ngaturaken pambagya wilujeng awit saking kepareng rawuh panjenengan sedaya lan ngaturaken ageng panuwun dene panjenengan gutrah keluarga sampun nuhoni menapa ingkang dados panyuwun kula sak keluarga ing dalu menika. Atur kaping kalih keplasing sedya panjenengan
sekalian lumantar Bapak Kusno. Hamasrahaken calon temanten jalu. Nun inggih anak Mas Bagus Isnan Iga Taufan. Soho masrahaken ngaturaken angsal-angsal paningset ingkang arupi boga busana dalah sanesipun pramila kanthi maos Bismillahirrahmanirrahim sedaya kula tampi kanthi renaning penggalih saha bingahing manah. Nuhoni pamundhut saha panyuwun panjenengan supados anak Mas Bagus Isnan Iga Taufan dipun nikahaken saha dipun dhaupaken kalian anak kula pun Roro Ayu Citra Purwita saestu menawi sedanipun alumipun dipun wontenaken acara resepsi dauping temanten Sarimit. Panjenenganipun Bapak Purwati sekalian gutrah keluarga ingkang satuhu kinurmatan. Salajengipun benjang siang kalian benjang dalu panjenengan kasuwun pinarak lenggah nenggani ugi ngestreni jenengi tumapaipun adicara panikahing putra temanten kalih saha dauping putra temanten kekalih sinambi paring donga pamuji mrih kesaeninipun temanten kekalih. Atur ingkang angka sekawan saestu ing mbok bilih anggen kula sak keluarga nanggapi kepareng rawuh panjenengan wonten ing dalu menika wonten perkawis ingkang kirang prayogi satemah saged ndadosaken kirang sarjuning penggalih panjenengan sedaya kula sak keluarga nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Khususipun kula ingkang sowan matur wonten rasa panjenengan minangka sulih sarira katan kula sepuh anggen kula matur kathah cewet klentunipun kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Semanten lamekaten billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita taraken panuwun panjenenganipun Bapak Kisban ingkang sampun kepareng tumanggap ing pangandikan injawit asmanipun Bapak Sigit Purwita miwah Ibu Nani Dwi Handayani. Salajengipun kula sumanggaken dumateng ngarsanipun Bapak Sigit Purwita miwah Ibu Nani Dwi Handayani kasuwun jumeneng menapa dene panjenenganipun Bapak Purwati miwah Ibu Surate Nurjiwanti kepareng jumeneng ri kalenggahan menika tumunten kalestantunaken pasrahing peningset miwah upakarti pinilih utawi secara simbolis. Samangke kapurwakan kanthi sawusnya jumeneng jajar para kadang fotografi ingkang kepareng pratitisaken samangke kapuraken panjenenganipun Ibu Surate Nurjiwanti kepareng hamasrahaken pisang sanggan ingkang kedadosan saking gedang Raja Hayu. Gegadangan mugi manggih raharja lan nemu rahayu tumrap
penganten samangke. Ingkang angka kalih kawistara menika daharan ingkang saking ketan nggih keletan utawi mbok bilih wajik ingkang temtunipun ing pangajap mugi samangke tansah raket rupeket ing antawisipun keluarga kekalih. Ugi wonten ing wekdal dalu menika sampun pinilih salah tunggal peningset miwah upakarti tentu kanthi ngaturaken agenging panuwun sampun kapasraken lan tinampi peningset miwah upakarti pinilih utawi secara simbolis. Kita aturaken agenging panuwun dumateng ngarsanipun Bapak Purwadi Ibu Suratih Nurjiwanti menapa dene penyanyi Bapak Sigit Purwita miwah Ibu. Wonten ing wekdal dalu menika adicara nyantri calon penganten kakung Dimas Isnan Iga Taufan lan samangke kasuwun calon penganten kakung Mas Isnan kepareng jumeneng sumangga samangke bumarak sowan wonten ngarsanipun Bapak Sigit Purwita miwah Ibu. Lan wonten ing wekdal dalu menika adicara nyantri calon penganten kakung sampun kepareng bumarak sowan wonten ngarsanipun Bapak Sigit Purwita miwah Ibu. Lan wonten ing wekdal dalu menika penyanipun Ibu Nani Dwi Handayani kepareng paring unjukan tirta wening, namun saderengipun samangke kepareng hanampi unjukan tirta wening wonten ing wekdal dalu menika nyantri calon penganten kakung Mas Isnan. Di malam hari ini Mas Isnan sebelum diberikan unjukan tirta wening acara nyantri itu tentu ada beberapa syarat. Yang pertama, nanti saat keluarga itu menikmati hidangan, Mas Isnan tidak diperkenankan menikmati hidangan. Sanggup tidak? Hah? Sanggup. Yang terberat, Mas Isnan malam hari ini tidak diperkenankan ketemu dengan calon istri. Sanggup? Insya Allah sanggup. Baik Bapak Ibu yang kami hormati, Bapak Ibu yang tansah kula bekteni. Wonten ing wekdal dalu menika unjukan tirta wening sumangga Ibu Nani Dwi Handayani kepareng hamaringaken saderengipun dipun paringaken dipun pratitisaken menapa ingkang sowan menika leres Mas Isnan Ibu. Leres nggih boten dipun gantos nggih Ibu. Nggih. Sumangga kepareng hamaringaken unjukan tirta wening Mas Isnan kepareng ngunjukkan di prayogi dipun telasaken sumangga Mas Isnan temtunipun unjukan tirta wening minangka donga saking ngarsanipun para pinisa pemliginipun ingkang Ibu ingkang sampun kepareng hamaraken unjukan tirta wening wonten ing wekdal dalu menika. Nah menika tersih sekedhik nggih. Kita aturaken ageng panuwun purna paring unjukan tirta wening samangke. Panjenenganipun Bapak Sigit Purwita kepareng paring wejangan catur weda catur laksita utama pejangan ingkang samangke dumateng ngarsanipun calon penganten kakung Mas Isnan Iga Taufan wonten ing wekdal dalu menika pejangan catur weda catur laksita utama ingkang kaparingaken dening panjenengan Bapak Sigit Purwita. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Catur weda, catur laksita utama. Pertama, bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa dengan tuntunan agama dan kitab suci adalah awal ketentraman dan keselamatan. Kedua, hormat dan berbakti kepada mertua seperti kepada Allah, kepada ayah kandung sendiri. Ketiga, cinta kasih, kesetiaan, kejujuran, saling menghargai dan mawas diri. Ciri adalah berkat kebahagiaan bersama berumah tangga. Keempat, berbukti pekerti luhur,
berguna untuk agama, bangsa, dan negara. Yogyakarta, 15 Februari 2025. Bapak Sigit Purwita. Salajengipun wejangan catur Caturlaksi Utama ingkang sampun kawaos kaparingaken dening calon penganten kakung Dimas Isnan ingkang keparengan nampi menapa ingkang sampun kaparingaken wejangan Caturlaksi Utama ingkang wonten ing wekdal dalu menika ugi kaparingaken tinampi calon penganten kakung Mas Isnan menawi wonten wekdal-wekdal mirunggan saged dipun waos malih menapa ingkang sampun kawedharaken dening penyanyi Bapak Sigit Purwita wonten ing wekdal dalu menika. Tentu kanthi ngaturaken ageng panuwun calon penganten kakung ingkang sampun kepareng hanampi wedharan lan wejangan catur Wida Caturlaksita Utama. Sumuga kepareng lenggah kanthi prayogi. Bapak Ibu ingkang tansah kula bekteni wonten ing wekdal dalu menika keluarga kalih ingkang sampun kepareng manunggal. Kedua keluarga sudah berkenan hadir dan pernikahan ini tidak hanya milik Mas Isnan dan Mbak Citra, tetapi mempersatukan dua keluarga dan tentunya melalui Mbak Citra dan Mas Isnan tentu akan semakin erat, semakin akrab. Oleh karena itu pada kesempatan malam hari ini tentu ada pepatah tidak kenal maka tidak sayang. Perkenalan kedua keluarga yang di malam hari ini nanti akan diberikan dan disampaikan oleh kedua keluarga. Akan kami persilakan kepada Bapak Kusno Hadijoyo untuk memperkenalkan keluarga besar calon mempelai putra. Kemudian yang disebut namanya mohon untuk berdiri. Sampai dipersilahkan kembali, dipersilahkan duduk oleh Bapak Kusno Hadijoyo. Monggo Bapak Kusno Hadijoyo. Matur sembah nuwun dumateng pamyawara. Wonten ing kalodhangan dinten menika kawula minangka sulih sarira saking Bapak Purwati badhe memperkenalkan utawi mbagekaken nepangaken keluarga ageng Bapak Purwati saha Ibu Seratih Nurjiwanti. Ingkang kawitan saking kula piyambak nggih. Dados kula menika kangmasipun Bu Purwati atau Bu Ratih. Nah ini dari Bu Purwati atau Bu Suratih Nurjiwanti menika ada 8 saudara. Ingkang nomor setunggal menika lenggahipun wonten Solo 3. Nggih, sakmenika sampun kapundhut kakung seputri dados tinggal putranipun wonten sekawan menika nggih tersebar wonten Ambarawa, wonten Solo 3, wonten Solo, wonten Jakarta. Nggih. Ingkang kula lajengaken keluarga saking Bu Purwati Rumjen nggih. Ingkang nomor kalih menika nggih sampun kapundhut kakung saputrinipun. Ingkang nomor 3 Pak Sarwoto ya pensiunan TNI. Nah, juga pengusaha Surakarta nggih. Ingkang nomor sekawan Ibu Waginah Bapak garwanipun Bapak Sastro Hartoyo menika pidalem wonten Sumberlawang Sragen. Lah nomor gangsalipun kula menika wonten lenggah wonten Surabaya. Nggih. Lajeng nomor 6 Kartini garwanipun Bapak Sutarto. Nah, menika lenggah wonten Sumberlawang. Ingkang nomor 7 nggih menika si adik kula Suratih Nurjiwanti. Ingkang nomor 8 menika Pak Taryono garwanipun Dek Rose Dek Irus saking Medan menika lenggah wonten Semarang. Menika keluarga ageng saking Bu Suratih Nurjiwanti adik kula.
saking Bapak Purwadi menika keluarga kecil namung 3. Nggih, ingkang nomor setunggal sampun kapundhut, nggih. Ingkang nomor kalih adik kula Pak Purwadi menika wonten Gemolong, ingkang nomor 3 nggih wonten Gemolong menika Dik Sutarti. Ya, nah menika keluarga ageng. Nah, kalau dari keluarga kula, keluarga Dik Suratih menika total itu hampir 80 sak menika. Terus setiap 3 bulan sekali ada arisan. Terus mangke Dik Tata gumun mbok menawi. Wong keluarga kok ya ngene akeh kaya jamur ngoten nggih. Niku terus kita itu keluarga besar dan terima kasih ini mudah-mudahan nanti kita tambah saudara, tambah banyak. Di IGA ini perawakan yang paling tinggi, ini kita nyebutnya kayak londo. Jadi Dik Purwadi, Dik Ratih menika memang tinggi-tinggi dan besar-besar. Jadi apa namanya, mudah-mudahan kita menjadi satu keluarga besar, Paseduluran Selawase. Menurut Ya mungkin masih ada keluarga yang belum dikenalkan barangkali. oh iya, keluarga Pak Purwadi, tolong diingatkan adik saya yang ragil, punya 4 putra. Nah, 4 itu laki semua. Nah, yang pertama adalah Dik Rizal Komarjiwo di Polresta Surakarta. Ingkang nomor kalih Dik Lukman. Nah, Dik Lukman menika wonten Riau. Ya, istrinipun PNS dateng Riau. Nggih, ingkang nomor 3 Dik Isnan menika. Nggih, lajeng ingkang sekawan Dik Sabda. Nah, ini masih mau kuliah. Ya. Ini ada 2 jalur, mohon doa restunya mau nyalon angkatan atau kuliah. Ini masih dua pilihan yang mudah-mudahan yun donga pangestu panjenengan sedaya mudah-mudahan sukses ngapunten. Nggih. Mbok menawi mekaten perkenalan utawi pambagi saking kawula kirang langkung nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita aturaken ageng panuwun Bapak Kusno Hadijo ingkang sampun kepareng nepangaken keluarga ageng calon pengantin kakung. Salajengipun sumangga Bapak Gesban ugi kepareng nepangaken keluarga ageng calon pengantin putri. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinarena kula nderek semula matur malih menika kadhawuhan dening Bapak Pambiwara amrih nepangaken keluarga. Pramila saestu nggih badhe kula tepangaken kados Pak Kusno menika jane kula niku nggih mun apal Mas. Ning tetep kudu nggo catetan. Apal soalnya apale pamane Mas napa? Mas Resa niku apal kula Mas Bei gur ngono. Wingi pun dikai catetan, paringi catetan kalian ibunipun. Pramila saestu mugi-mugi kanthi pitepangan menika mbok menawi mangke sak wanci-wanci kula lan panjenengan keluarga ageng saking Pak Sigit sekalian kalian Pak Purwadi sekalian pinanggih wonten pundi kemawon mangke saged supados langkung akrab kemutan jebul kayo isih tunggale gayut-gayutane ana wonten gayut-gayutane ana. Pramila kula aturaken pitepangan menika saking keluarga rumiyin, saking keluarganipun Pak Sigit kalian Mbak Yu kula Bu Nani Dwi Handayani. Ya, Bu Nani Dwi Handayani. Wong panggilanipun niku mboten ngoten nek kula niku iso rada bingung. Mbak kula nek anu Bude Wiwi, ngoten Bude Wiwi. Mbak Nani menika kondange Mbak Wiwi. Menika disuting Mas. Nggo yo mesti pisan ya Mbak Wiwi. Menika lajeng Pak Sigit Purwito menika
pernah Mas kula Mas. Bojo kula niku adine Pak Sigit sing ragil, Pak. Sing ragil. Mangke kula tepangaken mangke nika pramila. Sepindah nika Pak Sigit keluarga wonten gangsal dari putranipun menika 3 putranipun. Ingkang Mbak Tata, Mbak Citra Purwita menika ingkang pambayun, ingkang pembarep. Ingkang barep lajeng Mas ngose tak wacane sik le. Iki Resa sop. Anggere nyeluki mesti Mas Bey kok akhirnya Mas Bey. Mas Resa Dwiki Purwita. Ngadeg lho Mas. Lah menika Mas Resa tasih lajang, tasih kuliah wonten UNY nderek bune. Menika. Nggih Mas Resa. Wis tak batin gek mau awan mau karo dulur-dulur Mas. Mas Resa pemonggon ketoprak. Pemonggon ketoprak menawa seri dhewe mesti ya, seri dhewe ketoprak menika. Lajeng ingkang putra ingkang uragil menika apa enggak? Putra ping kalih sing setunggal menika ingkang uragil, ingkang buncit, ingkang ya menika Mas Rehan Tresna Prasetya. Mas Rehan Rehan Tresna Purwita. Rehan Tresna Purwita menika inggih tasih sekolah. Ning nek iki ora melu iki wonten UGM, Pak. Wonten UGM. Mun Mas lenggah. Iya. Alhamdulillah menika keluarga satu keluarga 5 dan Pak Mbak Wiwi Bu Nani menika alhamdulillah ibunipun nika ngantos mriki tasih sugeng, tasih kalau siang nggih nenggani anggenipun ijab putune nggih menika Simbah Yulia. Mbah Yulia Sudarmin. Nek napa keluarga napa nggih menawi ngaturi menika bupuh ngoten. Bupuh ngoten lajeng nika ibu sing sepuh. Wah, bupuh nika. Lajeng nika saking keluarga sekalian Mbak Pak Sigit sekalian. Lajeng samenika kaping kalih kula aturaken keluarga dari Pak Sigit dari Boyolali. Pak Sigit saking Boyolali menika dulure Pak Sigit menika wonten 6 bersaudara. Mangke ingkang kula sebat mangke kula suwun jumeneng disut Mas. Wah, disut kajenge tepang sedayanipun. Ingkang sepindah menika ingkang pembarep. Ingkang barep pambayun menika Mbak Diah Purwanti ningsih almarhum Pak menika putranipun kalian suaminipun garwanipun nyuwun pangapunten menika boten saged rawuh wonten ing daling Pak Sigit amargi nembe gerah wonten rumah sakit Dr. Un. Nyuwun pandonga pamuji panjenengan mugi Bapak Sukadi inggih garwanipun Bu Diah Purwanti ningsih menika enggal pinaringan mantun. Matur nuwun lan putra-putra benjang nembe saged sowan mriki. Putra ingkang panenggak utawi ingkang kaping kalih menika Ibu Rindi Purtiningsih Antawati menika wonten Erengkilen saja menika. Jumeneng Mbak Rindi kalian sekalian. Jumeneng kalian putra wayah jumeneng. Kalian putra wayah. Menika putrane Bu Rindi menika bapak kakungipun Pak Suali, putranipun menika wonten kalih, wayahipun wonten tak hitunge sik 5 kados menika. Mau jumeneng. Sampun nggih? Inggih. Lajeng ingkang kaping 3 putra saking Bapak Ngadiman Wuryo Atmojo Pak menika bapakipun Pak Sigit, Bapak kula Mara Sepah menika. Bapak Sukaton Purtomo Priyatmo jumeneng sekalian kalian Bu Rido Pakinah. Ya menika Mas Katon menika sampun pangsiun menika. Kalau wingi Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Semarang. Ya, menawi Bu Rido Pakinah menika tasih ngasta
menika dosen wonten ing Untak. Untak napa Unsula Mbak ya? Wah rada lali aku ya. Putranipun menika wonten 3, wayah sampun wonten kedap. Wayah iki 2 karo 1 3. Wayah 3. Nuwun menika Bapak Sukaton Purtomo Priyatmo. Lajeng putra ingkang kaping sekawan menika Pak Sigit Purwita menika. Sampun wonten ngarsa panjenengan sedaya. Mesti apal munan iki kok apal. Mboten sak jumeneng mboten napa-napa. Lajeng kaping gangsal menika Mas Purwito Yuli Utomo. Nyuwun pangapunten nika dereng saged kepareng rawuh, pemene benjang nembe saged rawuh. Nika lajeng menika ingkang garwa menika Dr. Utari, menika lenggahipun wonten Kudus Pak menika, wonten Kudus. Pramila menika dereng saged rawuh. Lajeng ingkang terakhir nomor 6 niku Ibu Sukeksi. Menika nyuwun pangapunten jumeneng, Nduk. Iki bojoku niki. Ngatekon, Nduk, karo anak putu. Alhamdulillah menika anak kula menika kalih putu tunggal. Menika sampun lajeng menika pitepangan ingkang saged kula aturaken mugi kanthi pitepangan menika mangke saya rumaket anginipun sami bebesahan utawi sami kekadangan salajengipun. Panjenenganipun para bapak, para Nuwun ibu, sewu menika terus pundi? tasih wonten ingkang dereng pun tepangaken. Keluarga? Nggih, mun mila tesih kula anu niki dereng. Lah mula ingkang pungkasan ingkang pungkasan menika sederek saking Mbak Wiwi, Ibu Nani Dwi Handayani, wis tak catet tok iki mau. Lah menika ingkang pindah, ingkang 9, ingkang Bajeng Pambayun menika Ibu Niken Ani Kuntari, nggih Pak ya. Ibu Niken Ani Kuntari, kakungipun Mas Bambang Heri Haryanto. Monggo jumeneng Mas, kalian putranipun. Katuran keluarga. Oke. Menika ingkang mbarep. Menika lajeng putra kalih saking Bu Yulia, Bupuh kala wau, menika Bu Nani Dihandayani menika tengah-tengahan niku. Kapit apa jenenge sing pertama putri, kaping ragile apa kakung. Nek putri diapit kakung ngoten enten nggih Pak ya. Sendang kapit pancuran ngoten lho. Nek iki sendang kapit pancuran karo sendang. Karo sendang ya Bang. Nggih, menika ingkang nomor 3 menika Mas Gatot Tri Puntoko Jatmiko. Ibu Tri Wahyuni kaliyan nek jumeneng Mas. Menika Bu Tri Wahyuni menika asta wonten ing Polda Jateng Pak menika. Wahyuni menawi saking Mas polisi kalau apa sesama profesinya ya, sama satu kod, mudah-mudahan nanti makin dikatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mbak menika ingkang saged kula aturaken nek Mas Gatot mau putrane siji apa loro Mas? 2 nggih ya, Mas Gatot putrane kalih. Nika nderek mboten Mbak Tri? Mbak nderek ta nggih? Sedaya alhamdulillah. Mas Bambang kalau putrane Mbak kalih ugi ya, nderek Mas Bambang nggih. Alhamdulillah. Menika ingkang saged kula aturaken perkenalan utawi pitepangan sekilas. Mugi-mugi mangke kalian wawan pangandikan mangke saged langkung akrab malih. Semanten lamekaten mbok menawi wonten lepat anggen kula matur ya sok glunyangan ngaten niki nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Boleh tepuk tangan Bapak Ibu. Nggih, matur nuwun. Perkenalan kedua keluarga sudah disampaikan jauh dari rasa formal sehingga semakin erat di antara kedua keluarga. Siapa tahu ada yang kemudian besanan lagi ya. Bapak Ibu yang tansah kula bekteni wonten ing wekdal dalu menika menawi kala wau ingkang sowan wonten ing wekdal dalu menika Mas Isnan, namung wonten kamar penganten menika menapa leres Mbak Tata, Mbak Citra. Ingkang wekdal dalu menika kalajengaken adicara tilik nitik sanes tilik pitik nggih. Tilik menika nuweni
nitik meratitesaken. Ingkang saged mlebet mliginipun ibu-ibu, sumangga samangke Ibu Nani Dwi Handayani, Ibu Surate Nurjiwanti lan ibu-ibu sanesipun kanthi gentosan lumebet wonten kamar penganten tilik nitik. Bapak-bapak samangke kepareng ngerahapi ngresepi pasugatan ingkang sampun dipun samektakaken. Ing menika sumangga Ibu Sigit Purwita, Ibu Purwati sumangga kepareng tumuju wonten kamar penganten tilik nitik wonten ing wekdal dalem sesarengan ibu-ibu sanesipun sumangga tumuju wonten ing kamar penganten tilik nitik. Menika menawi Mas Isnan boten dipun keparengaken nggih tilik nitik pepanggihan kelayan calon garwa. Tilik nitik ing ratri puniki para ibu ngarsa lumaksana Nggih menika wonten ing nyantri-nyantri Mas Isnan boten dipun keparengaken dhahar. Niti preksa calon pengantene sumangga kepareng para keluarga ingkang ngersaken foto kalian calon penganten kakung kula sumanggaaken sumangga ibu-ibu tumuju wonten kamar penganten tilik nitik. Ratamu putri kakung kasuwun donga pamuji kalis ing sambekala ingkang harsa Dimas Citra Purwita Klayan Isnan Ika Taufan Yakti Rahayu kang sinatya para keluarga ingkang samangke kanthi gentosan ngersaken foto sesarengan calon penganten kakung Mas Isnan Iga Taufan kula sumanggaaken temtunipun wonten ing wekdal dalu menika tim acara pengantin production dan konsultan bersama Ibu Dani Mukti Sarjana Hukum ingkang sampun kepareng meranata tumapaing adicara wonten ing wekdal dalu menika. Dumateng ngarsanipun Bapak Ibu, Bapak-bapak sampun kepareng ngerahapi pasugatan salajengipun ibu-ibu menawi sampun paripurna nglestantunaken dadi cara tilik nitik ugi kasuwun ngerahapi pasugatan ingkang sampun dipun samektakaken. Sepisan malih anggenipun tilik nitik menika awit senajan dalemipun Bapak Sigit Purwita menawi sareng-sareng lumebet wonten
Sepisan malih dumateng ugi sumangga bareng ngrahapi kanthi mertikaning penggalih. Lan kepareng caos suninga wonten ing wekdal dalu menika ingkang keluarga-keluarga mboten saged rawuh wonten papan mriki saged mirsani tayangan YouTube kanal Pengantin Production Yogyakarta. Ing temtu sampun kepareng mratitesaken mila dumateng ngarsanipun Bapak Ibu para keluarga ingkang boten saged rawuh saged mriksani kanal YouTube Pengantin Production Jogja. Mas miraku la warto kesemutan burung layan aneng kutha Prabang lingga brantan ding ora besmo karyamu tiwang ayo pun kakang pamit kanthi mundhut piyambak-piyambak lan ladi pribadi dumateng ngarsanipun Bapak Ibu sumangga ingkang rikalenggan mau kepareng angrapi pasugatan ingkang sampun dipun samektaken dening keluarga lumantar Sinta Catering Yogyakarta.
pocong dudu atu dudu kunom dawa kaya ance wesi miring yen lumampasi pocong ngumbar suwara bapak pocong cangkemmu madhep mandur sabanmu ing sendang pencaanmu lambung kering prapteng wis si pocong mutaku waya Bapak Ibu yang kami hormati, sekali lagi pada kesempatan malam hari ini, Bapak Ibu sambil ramah tamah, menikmati hidangan dan biar lebih nyaman, saya kira setelah mengambil hidangan, mungkin bisa lenggah di kursi-kursi yang sudah dipersiapkan, agar di dalam menikmati hidangan ini lebih nyaman. Kemudian juga biar tentunya bergantian oleh tempat yang walaupun luas ketika bersamaan kehadiran Bapak Ibu tentu mungkin akan berdesak-desakan. Oleh karena itu cara bergantian kemudian nanti Bapak Ibu untuk menikmati hidangan yang sudah dipersiapkan pada kesempatan malam hari ini sambil ramah tamah. Kemudian perlu kami sampaikan kepada para keluarga, khususnya keluarga calon mempelai putra. Barangkali ada yang sudah selesai di dalam menikmati hidangan dan berkenan foto dengan calon mempelai putra. Silakan mungkin per keluarga bisa untuk menuju ke depan dan nanti akan bersama-sama foto pada kesempatan malam hari ini. Khususnya keluarga besar dari calon mempelai putra untuk yang akan foto, silakan untuk kemudian mendekat di depan backdrop yang tentunya sudah dipersiapkan. Oleh karena itu monggo secara bergantian yang sudah selesai di dalam menikmati hidangan untuk foto bersama. Terima kasih. Nolak laku utama
panembahan senopati Pati Amarasudi Sutanan hawalan nafsu binasu apa prata dan nabi ing siang ratri amamangon karyana tiasing sepisan malih dumateng ngarsanipun keluarga ageng calon pengantin kakung ingkang sampun paripurna anggenipun ngerahapi pasugatan sumangga pareng foto sesarengan calon pengantin kakung kula sumanggaken. Menangi zaman edan dewa ayah ing pamboti melu edan ora tahan yen tan melo kang lakoni ngoyak ketuman mele aliran wekasan nipun dilala kersa Allah bejo bejan nekang lali luwe baca kang eling lawan was sepisan malih dumateng ngarsanipun keluarga ageng calon pengantin kakung ingkang sampun paripurna anggenipun ngerapi pasugatan sumangga kanthi gentosan saged foto klien calon pengantin kakung Mas Isnan wonten ing wekdal dalu menika para kadang ingkang pareng nglestantunaken foto sesarengan Reza Prabowo fotografi tinata tining pengantin production dan konsultan bersama Ibu Dani Mukti Sarjana Hukum.
Bapak Ibu yang kami hormati, pada kesempatan malam hari ini, pengantin, production, dan konsultan bersama Ibu Dani, sarjana hukum, yang tengah mengabadikan dan tentunya mengatur di dalam pelaksanaan foto bersama calon mempelai putra Mas Isnan Iga Taufan bersama keluarga besar calon mempelai putra, dan secara bergantian para keluarga yang sudah hadir di malam hari ini untuk foto calon mempelai putra. Sepisan malih dumateng ngarsanipun para keluarga ingkang dereng foto pelayan calon pengantin kakung mliginipun keluarga ageng calon pengantin kakung sumangga samangke kanthi gentosan saged foto sesarengan Mas Isnan wonten ing wekdal dalu menika. Kemudian perlu kami sampaikan kepada para keluarga yang barangkali di dalam menikmati hidangan sudah selesai. Ya. Apabila sudah selesai silakan untuk kembali ke tempat duduk semula. Baik keluarga calon pengantin putra, keluarga calon pengantin putri yang sudah selesai di dalam menikmati hidangan, monggo untuk kembali ke tempat duduk semula. Tapi yang belum selesai di dalam menikmati hidangan, monggo untuk diselesaikan.
sumpatan ana saro sadidek pasamane anarek jroning wardaya dumateng ngarsanipun Bapak Kesban kasuwun tumuju wonten ing papan palenggahan sekawit ya. Kita aturaken ageng panuwun dumateng ngarsanipun Bapak Ibu para kulawarga sawetawis sing mbok bilih taksih ngrahapi pasugatan sumangga mboten sah kesesotipun lajengaken ewadene ngengeti wekdal wonten ing wekdal dalu menika sampun kapenggalih radi dalu ingkang menika dumateng ngarsanipun para kulawarga kepareng kula nglajengaken tumapaking hadicara Lung tinampen serana peningset miwah upakarti nyantri calon pengantin kakung Dimas Isnan wonten ing wekdal dalu menika. Kala wau kepareng kula matur dumateng Mas Isnan pilih wonten ing wekdal dalu menika boten dipun keparengaken dahar nggih. Menapa wonten ingkang pirsa menawi Mas Isnan kala wau dahar? Boten nggih? Boten. Menapa wonten ingkang pirsa bilih Mas Isnan pepanggihan kelayan ing calon garwa? Mboten. Ingkang menika santri-santri dinyatakan lulus dengan predikat cum laude. Kula tepuk tangan. Ingkang menika kadidene ingkang kala wau sampun dipun ngendikaken bilih benjing siang insyaallah kalestantunaken hadicara ijab kabul kirang langkung tabuh kalih nggih. Mapan boten tebih saking dalem mriki namung nyebrang sak kidul pager inggih wonten ing lapangan Garuda Candi Prambanan. Ingkang menika dumateng ngarsanipun para kulawarga benjing siang kepareng hanyekseni tumapahing adicara ijab kabul ingkang benjing kaangkah. Wonten ing wekdal dalu menika samangke menawi kala wau sampun kula nuwun wonten ing wekdal dalu menika panjenenganipun Bapak Kusno Hadijaya ketingalipun ugi kepareng paring pangandikan malih. Inggih menika sumangga dumateng ngarsanipun Bapak Kusno Hadijaya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun Bapak Sigit Purwita adalah ibu ingkang winantu pikurmatan. Kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami bilih sowan kula sak sederek sampun panjenengan tampi kadhe sae lan dipun paringi pakurmatan saha pasugatan ingkang sedaya wau ndadosaken marem manahing kula sak rombongan. Mugi-mugi menika dados amal kesayan panjenengan sakeluarga. Rehne sampun cekap sedayanipun kula sak rombongan badhe nyuwun pamit lengser saking pasamuan agung menika. Kula minangka Sulih Sarira
menawi wonten lepatipun lan sak rombongan wonten kirang trapsilon anggenipun lelenggahan wonten mriki wonten kesaman mriki anyuwun lubering samudra pangaksami. Kula kinten mekaten lan kula sak rombongan nyuwun pamit. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun kula sumanggaaken panjenenganipun Bapak Kesban tumunten tumanggap ing pangandikan sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanggapi pangandikan saking Pak Kusno Hadijoyo minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Purwati sekalian gotrah keluarga sedayanipun. Saestu kula sakeluarga ngaturaken ageng panuwun awet saking panjenengan sedaya sampun kersa nenggani ngestreni wontenipun adicara wonten ing dalu menika. Salajengipun saestu adicara ing dalu menika statosipun sampun karacik kanthi permati. Parandene dumuginipun damel ing dalu menika tasih kathah kekiranganipun. Inggih aruh ingkang kirang gupuh, lungguh ingkang kirang jumbuh, saha suguh ingkang kirang lawuh. Saestu sedaya kekirangan nyuwun pangapunten. Salajengipun ing mbok bilih panjenengan sedaya badhe ngersakaken nyuwun pamit wonten dalu menika, kula sakeluarga namung saged nderekaken wilujeng kondur nanging tasih benjang siang kalian benjang dalu tasih kasuwun panjenengan sedaya nenggani ngestreni lumampahipun adicara panikahing putra temanten saha dhawuhipun putra temanten kalih. Salajengipun ing mbok bilih sampun kacekap sedayanipun benjang dalu. Ing mbok bilih panjenengan sak keluarga ngersakaken kondur. Saestu kula sak keluarga namung saged ngaturaken wilujeng kondur. Mugi saestu sak marga-marga panjenengan tasah pinaringan karahayon samudayanipun. Nanging mbok bilih tasih kersa nyepeng wonten ing tlatah Ngayogja mriki kasumanggaaken. Mangke mbok menawi badhe mirsani utawi nglajengaken lampah sisandene sing pun dugi Prambanan mriki, mangke kasumanggaaken ngajak kula sak keluarga nggih mboten napa-napa ngoten. Alhamdulillah kasemanten mbok menangin atur kula wonten lepat kirangipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita aturaken ageng panuwun panjenenganipun Bapak Kesbar ingkang sampun kepareng tumanggap ing pangandikan. Ing menika wonten ing wekdal dalu menika santri-santri sampun kepareng lulus. Ingkang menika kasuwun jumeneng monggo Mas Isnan samangke keparenghan nampi kancing gelung ugi ing ngampingan ingkang Rama miwah Ibu panjenengan Bapak Purwati miwah Ibu Suratih Nurjiwanti. Pasraing lan hamaringaken kancing gelung dening panjenenganipun Bapak Sigit Purwita dumateng calon pengantin kakung pilih kancing gelung. Menika busana ingkang benjing kaagem nalika katindakaken upacara ijab kabul wonten ing wekdal dalu menika sampun kaparingaken lan tinampi dening calon pengantin kakung Dimas Isnan Iga Taufan. Kita aturaken ageng panuwun ugi sampun kepareng hanyekseni ingkang Rama inggih panjenenganipun Bapak Purwati miwah Ibu Suratih Nurjiwanti. Salajengipun wonten ing wekdal dalu menika ugi panjenenganipun Bapak Sigit Purwita miwah Ibu samangke kapasareng dening Ibu Nani Dwi Handayani
angsul-angsul minangka raket rupeketing keluarga kekalih ingkang menika wonten ing wekdal dalu menika kepareng hamasraken angsul-angsul ingkang kaasta kondur sapurnaning gati wonten ing wekdal dalu menika ingkang samangke tinampi Ibu Surati Nurjiwanti angsul-angsul utawi oleh-oleh minangka anggenipun keluarga kekalih saged raket rumeket tambah nyawiji tambah raket. Bapak Ibu para keluarga ingkang tansah kula bektendi pisan malih wonten ing wekdal dalu menika temtu kanthi ngaturaken agenging panuwun angsul-angsul sampun kepareng kapasrahaken lan tinampi ugi mbok bilih samangke wonten 3 nggih, wonten 3 ingkang pinilih lan katampi penyanipun Ibu Surati Nurjiwanti minangka para keluarga samangke kasta kundur menawi sampun dumugi titi wancinipun. Bapak Ibu ingkang tansah kula bektendi wonten ing wekdal dalu menika tumapa ing hadicara lung tinampen sarana peningset miwah upakarti pasraing calon penganten nyantri-nyantri sampun kapenggalih cekap lan samangke panjenenganipun Bapak Sigit Purwita miwah Ibu Nani Dwi Handayani ingkang menawi sampun dumugi titi wancinipun kepareng jumeneng wonten sangat janging kori anglarapaken para kulawarga ingkang samangke kondur saking dalem mriki murih samangke kanthi tansah rancak widodonir ing sambekala tumuju wontening gapuraning sasana rinengga panjenenganipun Bapak Sigit Purwita sesarengan calon besan Sutresna panjenenganipun Bapak Purwadi miwah Ibu Surati Nurjiwanti miwah calon penganten kakung Dimas Isnan Iga Taufan lan hamungkasi tumapa ing hadicara wonten ing wekdal dalu menika kita aturaken ageng panuwun sugeng kondur mugi rahayu ingkang samya pinanggih. Baik Bapak Ibu yang kami hormati, pada kesempatan malam hari ini tentunya sudah berakhir pelaksanaan acara nyantri-nyantri calon mempelai putra, penyerahan peningset miwah upakarti dan juga penyerahan calon mempelai putra untuk dinikahkan besok sore pada pukul 14 di lapangan Garuda Candi Prambanan Yogyakarta. Dan tentunya atas nama keluarga mengucapkan terima kasih kepada para mitra kerja terpercaya. Pada kesempatan malam hari kami ucapkan terima kasih kepada pengantin production dan konsultan bersama Ibu Dani Mukti Sarjana Hukum, kemudian Mamut Tukang Make Up Yogyakarta, Sinta Catering, TR Dekorasi, Reza Prabowo, kemudian FU Multimedia yang sudah mengabadikan acara pada kesempatan malam hari ini, para keluarga dan juga para panitia yang sudah mendukung pelaksanaan acara. Dan kita akan berjumpa kembali besok siang pada pukul 14 di lapangan Garuda Candi Prambanan untuk mengikuti acara akad nikah calon mempelai berdua Citra Purwita dan Isnan Iga Taufan. Saya Zekaranto di dalam membawakan acara. Apabila banyak kesalahan mohon maaf. Kepada
Kedua mempelai mudah-mudahan acara besok akan berlangsung dengan lancar dan sukses sesuai dengan harapan kita semua. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.